Mas Yanto pinter nyuting tok. Piye ta maksudnya piye? Mas Yanto yo nyuting tok. Lah nggih urung rampung padahal. Iki Mas Pajar engko kuwi nyuting tok ya, Mas? Yo ora. Nano. Jan-jane kowe nengen. Solo. Cahayu Karawan juragane campur sari Sukolaras. Oh iya. Iki kadang kula kinasih Mas Triwardoyo. Mas Tri nggih. Heeh, muga-muga mbake ndang sehat ya Mas, gak iso melu ki mergane rada ra penak awake. Mudah-mudahan
Mbak Endang cepat sehat. Matur suwun Mas Fajar nggih. Mas Ajar, Sembah Ibu nuwun, matur Ibu. sembah nuwun. Nggih. Engko rene Nggih. ae. Ini Mas. Ini rombongan dari DM nggih. Gur liwat tok. Alhamdulillah nanti keluarga besar DM boleh Nggih, nyanyi, boleh siap. joget. Heeh. Mas Yanto mungkin lagunya apa? Dicari dulu lagunya. Juga keluarga besar Mas Agus. Mas Agus. Nanti rombongan Mas Agus juga mau nyanyi. Iki dintekke sik Cahayu. Nah, Jan-jane kowe ning ati. oh, eh. Aku sajak nyurikani. Atiku sojan kencan karo wanita liya. Luar biasa. Tenan, Mas Dek. Fajar, nggih. Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane ngantu-antu nggonku nunggu nganti tekan putih rambutku wong ayu enggal bali kanggo nambani kangen ning ati nadyan sakedhaping netra ati lega moga antuk tamba Sangu ora, Mas. KTP apa payu, Mas, KTP? Nggih. nganti kegawa ing ngimpi gawang-gawang sliramu sing teka jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu ora ana wis pirang taun lawase ana kene ngenteni slirane ngantu-antung nggonku nunggu nganti tekan putih
rambutku saya suwe odan kangen ra iso dibentuk wong ayu enggal bali kanggo nambani kangen ning ati nadyan sakedheping netra ati lega moga antuk tamba Ijik ora Mas. Ora enek puput Kamu karo ning promo kantongan Wih, mau dalam. karo promo bapak-bapak ibu-ibu Oh iya sing asine bapak-bapak rusak ibu-ibu yang AC-nya rusak. Kurang Mau adem. cuci AC kurang adem. tambah preon Tambah preon, tukar tambah. 50 Wis, Mas. Hubungi Mas Tri Sukolaras. matur suwun iklane Ya, iki bablas apa Mas? Sing enek hak ini, sing enek hak ini nih. nganti kegawa ing ngimpi gawang-gawang sliramu sing teko jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu ra ono matur sembah nuwun Mas Bukit tangga dhewe monggo kebareng kaula meminta menyang pengantin saka roni cocok ora Cocok. Won. Nggih. mugi tancah rahayu genyo samya apala krami ing madyaning bebrayat ing jagat madyagung dina beta ing rupida guyub rukun atut runtut kanthi asih tebih ing sambe Kancanana ta Mas? Bok. estu sae sumpah demi Allah wong adirungokne wong bengok-bengok ora dirungokne tak tok kula niku mirengke nyotokne larase kowe iki lho to iki nganggo ji barang pelok barang nganggo ji pelok barang nganggo ji barang dengan monggo gawe jenang gula kong jenang gula niku nggih lawas nggih Pak Rajo nggih Mangga, pripun sing pundi? jeneng gula kowe aja lali
marang aku iki wong manis nandang susah sapa sing ngancani yo halo halo gawe gelo lan gawe kuci nginang karo ngilo nesa iki bareng kowe kowe konjor-konjor marang aku kena jangan Mbah Waluyo apa kowe wis ora kelingan marang aku iki tani mas kowe janji bunga susah padha dilakoni halo halo ayo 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 nginang karo ngil kowe ninggal janji lan tetep setia to nimas durung nate gawe gelo lan gawe sing sayo sing rukun lola Ya. Jangono
kelingan jajani mono tot Dimas nate janji bunga sudah pada tilakoni Nggih, sampun. mantap tenang